Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat sekalian, kita lanjutkan lagi kajian Karomah Syekh Abdul Qadir Jilani. Mari kita tawasul terlebih dahulu agar kita senantiasa mendapatkan keberkahan, kemudian ilmu yang bermanfaat serta kebaikan hati ya tentunya ya. La hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam Qadir Jilani wa Nabi Sulaiman alaihi salam. Syawallahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Haka cerita sapa Muhammad Shodiq Qadiri fi manaqibi Abdul Qadir Jilani ing dalem manaqibi Syekh Abdul Qadir Jilani. Dakaru nyebut sapa ulama anahu sak temene kelakuan iku kana ono sapa rajulun wong lanang min muridi saking pira-pira muride Syekh Abdul Qadir. Iku ya takidu nekataken sapa rajul fi hadratil ghausi ing dalam hadratul ghaus al-a'dham i'tiqad dan kelawan i'tiqad jaziman kang mantep wasara mengko dadi sapa rajul iku fanian kang rusak fi mahabbati ing dalam demene Syekh falamatu via mengko tatkalane sedo sapa rajul wadafanuhu lan dipendem sapa rajul wadafanuhu lan mendem sapa kahu ing rajul Ja'a mongko teka hu ing raja sapa malaikat loro lisu ali krana takon fasa ala mongko takon sapa malakane hu ing rajul maiku apa roboka utawi pangeran sira wa malan iku apa nabiyuka utawi nabi sira wa malan iku apa dinuka utawi agama sira. Pakola mongko jawab sapa rajul lahuma maring malaikat loro ma'arif ora ngerti sapa ingsun sayan ing suci illa syaihi kejaba syekh ingsun Abdul Qadir rupane Syekh Abdul Qadir fatahayyara mongko bingung sapa al malakani malaikat loro pakola mongko ngucap sapa malaikat loro ya Rabbi do pangeran ingsun anta utawi panjenengan iku a'lamu luwih ngerti anna abdaka sak temene kawula panjenengan fulanan ing fulan yaqulu iku ngucap sapa fulan kada ing mengkene fa amarahuma mongko perintah sapa Allahumma ing malaikat loro bi adabihi kelawan nyiksa rajul fa arada mongko karep sapa malakani ayu atibahu ing yento nyiksa rajul fa dhahara mongko jelas sapa hadratul ghaus wa qala mongko ngendika sapa al-ghaus lahuma maring malakani ana husak temene rajul iku la arif ora ngerti Allah wa rasulahu lan utusane Allah wa dinahu lan agamane Allah lihi krana bodhone rajul amron ing perkara dinihi ing agamane rajul fa innahu mongko sak temene rajul iku ya arifuni weruh sapa rajul ni ingsun wa takitilan anut sapa rajul bi ing ingsun wa analan utawi ingsun iku arifu ngerti kulama ing saben-saben perkara saal tumuha ing nakoni ing rajul anhu saking ma fali ajli mongko krana ingsun iku la tu'atibahu aja nyiksa sapa sira kabeh ing rajul fasala mongko nyuwun itakon sapa malakane Allah ing Allah taala wa qalan jawab sapa malakane ya Rabbi wa qalan takon sapa malakane ya Rabbi do pangeran ingsun anta utawi panjenengan iku alamu luwih ngerti ana mahbubaka sak temene kekasih panjenengan wa majdu baka lan wong kang den senengi panjenengan al-ghaus yaiku al-ghaus al-a'dham as-sultan muhyiddin Abdul Qadir iku yaqulu dawuh sapa Syekh Abdul Qadir kata mangkene wa kata lan mangkene fa amarahuma mongko merintah sapa Allah fa amarahuma mongko merintah huma ing malakane sapa Allah wa Allah bita'dzibihi kelawan nyiksa rajul fa arada mongko karep sapa malakane ayya adibahu ing yento nyiksa rajul fa khoda mongko ngalap sapa al-khausu mutarok itihima ing gadane malakani min aitihima saking salah sijine
tangan lurune malakani. Wa qala lan ngandika sapa Allah lahu mamaring malakani la taqruba ojo marek sapa sira luru ilahi maring rajul fa inna kasratal ashti krana sak temene akeh-akeh beronto fi batini ing dalem batin ingsun iku la tuqasi ora ana ukurane bisain kelawan suwi-wiji illa uhrika kejaba lamun marek sapa sira aljannah ing swarga wanara lan neraka bi alla takuna kelawan yen ora ana apa rahmatun ngaso fil jannati ing dalam swarga wala adabun lan ora ana siksa finari ing dalam neraka pajaa mongko teko huma ing malakani apa anidau pengundang minallahi taala saking Allah afautu ngapura sapa ingsun anu saking Rasulullah tu atibahu mongko aja nyiksa sapa sira karuhu ing rajul khoso isul Mustafa iku disadur dari kitab khoso isul Mustafa sallallahu alaihi wasallam bainal wului wal jafa. Jadi ada seorang laki-laki itu karena beliau ini tidak tahu ya, juhal, bodoh itu ya karena tidak tahu itu. Dia tidak tahu siapa Allah, nabi, agama dan seterusnya itu dia tidak tahu. Jadi tahunya itu hanya dia yakin mantap kepada Syekh Abdul Qadir gitu saja. Nah ternyata laki-laki ini kemudian meninggal dunia saat ditanya oleh malaikat Munkar Nakir, siapa Tuhanmu, siapa Rasulmu, apa agamamu dan seterusnya. Dia tidak menjawab, saya tidak bisa menjawab itu, kata orang laki-laki ini. Saya hanya mengerti Syekh Abdul Qadir Jilani dan saya sudah yakin ya mantap dengan beliau gitu saja. Akhirnya malaikat ini bingung gitu. Bingung, kemudian beliau ini, malaikat dua ini menyiksa karena jawabannya tidak sesuai dengan pertanyaan ya. Jawabannya tidak sesuai dengan pertanyaan, sudah keluar dari pakemnya gitu. Akhirnya ketika akan disiksa itu Syekh Abdul Qadir bilang bahwa memang dia tidak tahu siapa Tuhannya, nabinya dan agamanya karena memang dia dalam kondisi ya tidak tahu karena kebodohannya. Ya entah nggak belajar, entah bagaimana tidak tahu lah. Tetapi dia yakin kepadaku gitu. Nah, akhirnya kemudian malaikat Munkar Nakir ini mau menyiksa lagi gitu. Mau menyiksa lagi, Syekh Abdul Qadir mencegah lagi. Ya, mau menyiksa lagi, kemudian Syekh Abdul Qadir itu mengambil gadah ya dari kedua malaikat tersebut yang akan dibuat untuk menyiksa orang tersebut. Itu ayo lek kate nyiksa siapa orang laki-laki ini gitu. Ayo maju gitu. Ya, akhirnya tidak mau. Kenapa? Dalam hati Syekh Abdul Qadir itu ada rasa berontok, ada rasa welas gitu kepada orang tersebut loh. Seperti ini loh. Jadi kalau wali itu nggak ada benci, itu nggak ada. Kacamata wali itu selalu memiliki ainur rahmah, yang selalu memiliki belas kasih kepada sesama gitu. Selalu husnudzon saja ya. Jadi meskipun apa saja yang ada itu beliau selalu pandangannya adalah positif, kacamatanya tetap bersih, selalu memberikan belas kasih kepada sesama seperti itu. Bahkan meskipun kepada orang yang sudah menzaliminya, tetap saja kalau kekasih Allah itu memiliki sifat-sifat yang demikian. Juga seperti halnya cerita ini, jadi Syekh Abdul Qadir itu sampai orang tersebut wafat itu Syekh Abdul Qadir tetap mencintai. Kenapa? Karena orang tersebut itu juga sangat yakin sekali kepada Syekh Abdul Qadir. Artinya yakin itu manut gitu ya, manut seperti kita mungkin selalu mengikuti para ulama-ulama gitu. Akhirnya singkat cerita sampai kemudian orang laki-laki ini tidak jadi disiksa oleh Allah gitu kan. Jadi sampai Allah itu melarang ya malaikat agar tidak menyiksa orang tersebut gitu. Kuwatu hifdzu syai'i utawi ikilah kuat apalane Syekh Abdul Qadir Jilani. Hukia diceritakan ana Syekh sak temene Syekh Abdul Qadir iku ya tamatau dibungahaken bihafidhatin kelawan apalan qawiyatin kang kuat yudkaru disebut an-nafsi saking awake anahu sak temene Syekh iku kana ana sapa Syekh iku yuhfidu apal sapa Syekh khamsata hadisa ing 5 pira-pira kejadian fi tafritil
istirahati ing sela-selane ngaso. Bainal hisos ing dalam antarane bagian fi zamani dirosiyati ing dalam mangsane belajar al akademiyati kang bangsa akademi. Bahkan mongko ana sapa syekh iku ya tamatau bebungah sapa syekh piha fitotin kelawan apalan kawiyatin kang kuat wa dalan utawi iki iku ma'rufun terkenal ani syekh saking syekh fa syekh mongko utawi syekh iku hafizun apal minal hufadhi saking pira-pira hadis kala kang sedhithik ayus ala ing yen takon sapa sean hadisin saking hadis illa wayas wiqi kejaba lan illa kejaba kejaba ora ngerti wayas wikilan nekani sapa syekh laka maring sira matnahu ing matane hadis kamilan halis sempurna kam in hadastu iku pirang-pirang dadi bingung minusu aden saking kancane istahrajahu kang metulil istahrajahu kang ngetokaken istahrajahu kang amri ngetokaken hu ing syekh lil hadis maring hadis minal kutubi saking pira-pira kitab wa ini mongko sak temene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku ajalisu longgo asy-syekh ing syekh fi maktabi hi ing lelungguhane se al amirati kang aran amir fayat hulu mongko mlebu alaihi ing atase se apa sunufun nasi pira-pira wernane menungso ikma ing ma rupane apa baina sailin antarane wong kang takon wa mustarsyidin lan amrih pituduh wa mutahakimin lan pira-pira wong kang ahli hukum ilahi maring se sulahin krana dameaken fi umuril munasaati ing dalam pira-pira perkara kang dipertentangkan fil tolak ing dalam tolak wa khairi lan liyane tolak bakana mongko ana sapa syekh iku mausu'atun dijembarake fi istikhrajin ing dalam amrih ngetokake fi istikhrajil hadis ing dalam amrih ngetokaken hadis min madonihi ing dalam nggon penyonone syekh yamu tundawakaken ya tahu ing astone syekh ilal kitab maring kitab wayah riju mongko ngetokaken sapa syekh minhu saking kitab al hadis ing hadis al mas'uli kang den takokaken anu saking al bisuratin kelawan cekatan ajibatin kang gawakaken arsyifu mutlaqi ahli hadis diringkas dari kitab arsyiv mutlaqi ahli hadis. Jadi Syekh Abdul Qadir itu juga memiliki kecerdasan yang luar biasa ya. Terus juga daya ingatnya sangat kuat sekali gitu. Lah wali itu juga harus cerdas ya tentunya ya. Apalagi wali kutub gitu. Kiai juga. Ya, kiai itu sudah pasti memiliki referensi keilmuan yang sangat banyak sekali. Kemudian ya namanya juga ilmul ulama, hikmatul hukama, wasiyatul mulk. Jadi siapapun yang kemudian mengadu kepada mereka itu, beliau juga sudah akan pasti tahu referensinya, jalan keluarnya, referensinya, terus kemudian ya segala macam pondasi keilmuannya juga pasti diketahui. Ihtama muhadratil ghausi utawi oleh mertahateake al-ghaus ala amal hadisi ing atase ngelakoni hadis hukiyatin ceritakan ana sak temene al-ghaus iku kana ana sapa al-ghaus iku kasirun akeh banget apa ma perkara yukariru kang den bolang-balani ala talabi ing atase nyupri murid maqulati Bisrin ing dawuhe Imam Bisri maqulati Bisri bin Haris Al-Hafi ing dalam dawuhe Syekh Bisri bin Haris Al-Hafi ya ashabul hadis he wong kang duwe hadis atu nekanono sapa sira kabeh rokatan ing rokatan hadisi ing sak makroe hadis kalu ngucap sapa kaum wa malan utawi apa zakatu utawi zakate eman kala dawuh ai anta malu yen to nglakoni sapa sira min kulli mi'ati hadisin saking saben-saben 100 hadis bi khamsati ahadisa kelawan 5 pira-pira hadis wa hadalan utawi iki iku al asaru labet
ahrojahu kang ngetokaken sapa ingsun hu ing asar sapa Abu Nu'aim fil Hilya wa Rafi'i fit Tadwin wal lafzu utawi lafat lahu katuwe Ar-Rafi'i wal Baihaqi lan Imam Baihaqi fi Syaba'i ing dalem kitab As-Sa'ab kok sabak wa huwa utawi hadis iku sahihun anhu katuwe siapa ini anhu katuwe Ar-Rafi'i arsif mutlaqo diringkas dari kitab arsif multaqo ahlul hadis. Ya sama ini jadi karena Syekh Abdul Qadir itu memiliki daya ingat yang sangat luar biasa sekali, banyak sekali yang menyaksikan gitu. Syekh Abdul Qadir itu bagaimana beliau ini sampai menghafalkan hadis sedemikian banyaknya. Haqqaqo nyatakaken sapa Syekh Abdul Qadir Jilani anna ma'al usri yusrun serta nikangelan iku ana perkara kang gampang hukia diceritakaken Annabana Najar saat temene Ibnu Najar iku kala dawuh sapa Ibnu Najar karo tumaca sapa ingsun bi haqqi Abi Bakril kelawan tulisane Abu Bakar Abdullah bin Nasr bin Hamzah At-Taimi sami tu krungu sapa ingsun Asyikh ing Syekh Abdul Qadir yaqulu dawuh sapa Syekh balaqatu makabi ing ingsun sapa auto iko tuwung kang rupak fil ghalai ing dalem larang pangan ila ambaki tu maring yen to tetep sapa ingsun ayaman ing dalem pira-pira dina la kala ora mangan to aman ing panganan bal atabi balik manut sapa ingsun almanhudatin ing panggonan kang den buang bahorus tulan metu sapa ingsun yauman ing dalem siji dina ila syati maring tepi sungai bahwa jatuh mongko nemu sapa ingsun kot sabakoni teman-teman di si ing ingsun sapa al-fuqara wa do'aftu lan apa sapa ingsun wa ajastu lan tegese apa sapa ingsun an at-tamasuki ing dalem cecekelan fakat fadakhaltu mongko mlebu sapa ingsun masjidan ing masjid wa qa'adtu lan lungguh sapa ingsun wa katulan parak sapa ingsun asofihal mauti ing ngenani ingsun al maut ing mati wa dakhalalan mlebu sapa syabun pemuda ajamiyun kang asing wa ma'ahulan sertane pemuda iku hubzun roti wasawa unlan iwak panggang wa jalasalan lungguh sapa syabun ya ulu halimangan bakuntu mongko ana sapa ingsun iku akadu parek ulama rofa luqmatun selagine ngangkat puluhan an aftahayen to buka fami ing mulut ingsun faal tafatu lan noleh sapa pemuda faroani mongko ningali ing ingsun wakolalan takon sapa pemuda bi ismillahi kelawan isime Allah fa abaitu mongko nyegah sapa ingsun fa aksamulan yen to bagi sapa pemuda alai ya ing atase ingsun fa akal tu mongko mangan sapa ingsun mongko siron kelawan setiti wa akhodalan ngalap alani takon ing ingsun ma ing perkara hosalaka ing kesibukan sira wamin lan iku wamin aina lan iku saking endi anta iya sira fakutu mengko jawab sapa ingsun mutafaqihun wong kang aku iki wong ahli fikih min Jilana saking Jilan kala dawuh sapa pemuda wa analan utawi ingsun iku min Jilana ya saking negara Jilan fahal ta'rif mongko ngerti limare ingsun syaban ing pemuda Jilania ing bangsa Jilan ismu utawi arani pemuda iku Abdul Qadir yorofu dikenal sapa Abdul Qadir bisi berarti Abi Abdillahi Sumai ing putune Abu Abdul Sumai Az-Zahidi. Fakultu mongko jawab sapa ingsun anak utawi ingsun wa iya Abdul Qadir. Faktoroba mongko Faktoroba mongko apa ini ya? Fatoroba mongko kendel lidalika mari mengkono fata ghayyara mongko dadi owah apa wajuhu wajahe pemuda fakola mongko dawuh mongko takon sapa pemuda wallahi demi Allah ya akhi sedulur ingsun lakot wasol tulun teman-teman nyambung sapa ingsun ila Baghdad maring Baghdad wa mailan sertane ingsun baqiyatun utawi baqiyatun nafaqatun
utawi nafaqah limaring ingsun fasa'altu mongko nyuwun sapa ingsun angka saking sira falam yarasyadani mongko ora nuduhaken ni ingsun sapa hadun wong ila annafatat maring yen to tumeka entek ana apa nafaqah ingsun wa baqaitu ana tepi sapa ingsun badah ing dalam sause iku salah saayamin ing dalam 3 dina la jitu ora nemu apa sama nukutin makan pokok ilmin malika saking kejaba saking panganan sira bala makana mongko ketemu apa hadal yaum iki ladina arabi kang papat kultu matur sapa ingsun kota jawazni ngeliwet kota jawazni temen-temen ngelewati nih ingsun apa salah satu ayamin telung dina wahal tulan ngalalaken limaring ingsun sapa almayitu batang pakotu mongko ngalap sapa ingsun min wadi atika saking titipan ira samanun ing rega hadal khubsi ing ikilah roti wasiwa kilan siwak pakul mongko mangano sira taiban kelawan enak pa inama mongko ngampus ini perkara huwa yamal iku laka kedoy sira wa analan utawi ingsun iku dhaifuka tamu sira al ana ing dalem saiki pakul tu mongko matur sapa ingsun wama utawi apa dalika utawi mengkono kala dawuh sapa Syuaibun umuka utawi ibu sira wajahat kang madhep mak sertane ingsun sama niata dana ira ing 8 dinar wallahi demi Allah mahentuka ora hiyanat sapa ingsun ing sira fiha ing dalem umuki ilal yaum mari ila dina fasakan tuh mongko manggon sapa fasakan tuh mongko kendel ku ing Abdul Qadir wa thayyibat lan ngapi nafsawe ing awak dhewe ne Abdul Qadir wa dabatulan ninggal sapa ingsun ilahi maring sesuk ing suci-suci minha saking umun kala dawuh sapa al-habai Imam Al-Habai wa qala lan dawuh maring ingsun sapa Abdul Qadir kuntu ana sapa ingsun miru diperintah wa unhialan dicegah fil naum ing dalam turu wal yaqidatilan melek wa kana lan ono apa kelakuan iku ya libung lende alaya ing atase ingsun apa al kalamu guneman wa yazdahumulan desean alaya ing atase ingsun apa qalbi ati ingsun ilam atakallama yen ta ora guneman bihi kelawan kalam hatta akata sehingga parap sapa ingsun tanako ing ketetek ingsun wala aqdatiru lan ora ngira-ngira askutu meneng sapa ingsun wa kana lan ana iku ya jali sulung go inti ing dalam sanding ingsun sapa rajulane wong lanang salah satu lan telu sumatu samia yen to ngerungakaken sapa anasu menungso bi ing ingsun wasdahamalan desean alaya ing atase ingsun sapa alfalku makhluk hatta soro sehingga dadi iku ya turu hadir majelis ing panggonan ingsun nahwu min sab'ina alfan kira-kirane 70.000 wong kala dawuh sapa Syekh fatasyatu lan niti-niti sapa ingsun al a'mala ing amal kula sakabehane amal bahwa wajatu mongko ora ana fiha ing dalam amal iku afdhola ing utama min it'am saking awe panganan audalu demen sapa ingsun ana dunya sak tamene dungsa biati kelawan tangan ingsun fa utaiha mongko awe ha ing panganan alejia amari wong kang luwih kafi mongko nyukupi maskubatan ing ngapi ingsun la tadbato ora ngendikaake sayan ing suci-wici laujaane lamun tekoni ingsun alfa dinarin ing 1000 dinar lam abaituha
orang nginepaken sapa ingsun ha ing 1000 dinar wa kana lan ana iku idza nalikane teka hu ing apa ahadun siji bidahabin kelawan emas ya kulo mongko ngendika sapa Syekh ndok nyeleo sira hu ing emas tahta sajadati ing ning sore sajadah fakola mongko ngendika sapa Syekh limaring ingsun atamani ngarep-ngarep sapa ingsun anakuna yen to ana sapa ingsun bisuhroi ing dalem ora-ora wal barorilan daratan kama kuntu kaya oleh ana sapa ingsun bil awali ing dalam kawitan la ora ningali al khalqa ing makhluk wala yaruni lan ora meruini ing ingsun sumakola nuli dawuh sapa Syekh arota ngarepaken sapa Allah mini saking ingsun manfaatal khalqi ing paring manfaat ing makhluk faqat usal limalan bersehaken sapa ingsun alayati ing tangan ingsun aksara kang akeh min khamsimiatin saking 500 wa tabalan topat alayati ing atase tangan ingsun sapa aksaru min miati alfin kurang lebih 1000 waha dalam utawi iki iku khairun apik kasirun tur akeh wa tura tulan tumuka alaya ing atase ingsun apa al asqalu pira-pira mat-matan alati lawu diat allati lawu diat lamun didelek apa asqal alal jibal ing atase gunung tafassakhat mongko dadi mili apa asqal fa doa mongko nyelehaken sapa ingsun jani bi ing lambung ingsun alal arti ing atase bumi wa aku lan ngucap sapa ingsun inna ma'al usri yusra sak temene sertane angel iku yusra ana perkara kang gampang inna ma'al usri yusra sak temene perkara kang angel iku ana perkara kang gampang summa arfa anu ngangkat sapa ingsun rosi ing sira ingsun waqat infaraj tuh mongko dadi pisah-pisah ani saking ingsun wa qala lan ngendika sapa Syekh wulida nalikane dilahiraken li maring ingsun sapa waladun ana akhatu mongko ngalap sapa ingsun bu ing walad alayati ing atase tangan ingsun wa kululan ngucap sapa ingsun hada utawi iki iku mayitun fa akhrajahu mongko ngetokaken sapa ingsun ing walad min qalbi saking ati ingsun fa ida mata mongko nalikane mati lam yuasir mongko ora ana nglapeti ing dalam sandinge ingsun apa mau tuhu matine walad syai'an ing suwiji-wiji tashilul usul disadur dari kitab Tashilul Usul. Jadi ceritanya itu intinya ada orang ya kelaparan sampai berhari-hari. Terus kemudian ternyata begitu masuk masjid itu ketemu Syekh Abdul Qadir. Nah, Syekh Abdul Qadir kala itu masih dalam perjalanan menempuh sekolah lah ya, mencari ilmu. Tapi Syekh Abdul Qadir juga dikasih bekal oleh ibunya. Sehingga kemudian di masjid itu Syekh Abdul Qadir ya makan roti sama ikan panggang tadi itu ya. Nah akhirnya Syekh Abdul Qadir itu berbagi dan kemudian yang lebih inti adalah karena bermanfaat dengan sesama itu akan bisa memudahkan segala sesuatu yang susah itu tadi ya, intinya seperti itu. Jadi memang orang yang bermanfaat dengan sesama itu kalau menurut saya dia pasti akan mendapatkan kemudahan karena dia banyak memberikan manfaat kepada orang lain gitu. Itulah yang salah satu yang bisa disebut sebagai keberkahan gitu. Jadi kita ini mari belajar untuk menjadi orang yang bermanfaat untuk sesama. Kemudian kita juga harus belajar belas kasih, terutama memberikan kepada orang yang membutuhkan gitu. Jadi di setiap ada kesulitan itu pasti Allah akan menaruh sebuah kemudahan gitu ya. Di setiap ada tantangan Allah pasti akan memberikan sebuah peluang yang akan dicari. Intinya ya mari kita jangan kemudian putus asa gitu ya. Insya Allah semua itu pasti ada jalan keluarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.